Oh, leng ngoten kula pamit kriyen nggih. Iya, aja lali, syaraté kudu dilakoni ya. Nggih. Pun matur nuwun. Tanggal 21 April, dintene Jumat. Jumat pahit. Ora ono pahit to. Anane legi le. Jumat iku 6, legi ku 5, 11. Mas pelwewu. Ora kok larang iki kok. Le. Kok kate nang ndi? Yo kate ngaji lek maksude mancing. Ngaji ning ndi ku? Abar Omli. Abar Omli. Bismillahirrahmanirrahim. Kenang ndi kok? Kate nyantri cak nang apa? Apa sopo? Apa ngaji cak, ate belajar ngaji aku. Ngaji. Yo. Rek, tak ngene yo. Nyantri aku tuh ngaji, Rek. Tapi banyak lu sih akhlakmu. Lek akhlakku bejat, padha entong banyu ning kaleng bocor, ngerti ora? Astagfirullahalazim. Padha nundul setan. Rek. Keleng.